lali nang. Dedel kok ya. Yo, bawa sing penak manut bawane apa? Bebas. Bebas nggih. Bebas. Ya. Hanjra ingkang puspita Anjrah Kang Puspitorum kasiliring ngati-ati le nyuwara samirana Dadi sampean niku sinden ning tatak teteki ngene. Kowe iki padha karo aku dadi. Pripun, Mas? Ya tegese tatak teteki ora duwe kuas. Nggih. Iya. Dadi bokong karo tengi ora beda. Lah kula kan yogane jenengan to, Mo. Kuwi golek nggone angel lho kuwi iki. Lho, jenengan kok ngoten to? Jare sapa angel? Lho sik to maksude lek wong ki lek bentuk postur tubuh ra cetha ki digoleki nggone angel. Ngoten niku sing angel golekane. Lho kaya jenengan ta nggih? Iya maksude. Kados jenengan to nggih. Maksude piye? Golekane angel. Terus lah. Oh iki obake dudu. Alambu. Iki guyonku iki semu lho kowe iki. Gak semu. Ah tegese digoleki pusate angel. Ngagem laler jare Mbak Silvi mo. Ya terusno. Abot aku iki. Jos. Nggih. Abot Mas, tak gledakne. Nekne kae. Oh nek Mas bayar lho Mas. Masane. Bayaran niki senes dolanan. Napa Mas? Sampun lho Mas. Iya wis tak entek tak ilang. Ah, dadekno apa manik ya. Nggih. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kang katon malila tak welikmu kiyatan saeling senadyan ato rasaku tansah sumandhing rino wengi aku mung tansah ngenteni tanah bakat nyidam tetesing
mring sliramu tansah gendeng kaya mimin tono. Mendung ati kekabayang yen tan kambuh hang layu. Suaramu awet sih kepenak ngono dan seneng aku. Wis rasa mrono-mrono melu aku terus wae ya. Anak kiai kok badha karo Dawi Rama. Dadi bapakmu nek balik bar sampe nyinden ki piye no? Ya paring duka apa? Mboten, los. Selaya bocah yo. Iya mara coba aku nyuwun Mbak Dewi Wati men jumeneng kaya ngapa. Ki cah saka Blitar ya lha. Wis suwe iki melu aku iki. Ya iki le nyenengke kok ora jamak.
Sampeyan kupingmu duwe andeng-andeng ora? Dalem Ning kupinge ning andeng-andenge. mboten sing wonten gulu mo. Aku kuwi malah kowe. Neke kupinge ning andeng-andenge cacah loro ki biasane wong wedok sing geleman. Lek ning gulu kuwi nuju prana, akeh wong sing padha ketarik karo sampeyan. Mara coba nyuwun karo Tole Dedi men jumeneng kene. Dadi nembang wong loro bawa dhisik dadi sing alus-alus raprung susu arep ngonekke campur sari. Ele bawa kaya ngapa sing penak. Ki wira swara bocah ya, ning swarane lumayan kok. Para coba kaya ngapa diaturke bawane. Dadak rapat ki nyapul kok. Yo, bawa sing penak. Bawane apa? Yen ing tawang mawon. Ah, yen tawang ya. Yen ing tawang. Yen ing tawang ana lintang wong ayu Ora kok karo Mbok Uya gelem lho Dewiwati iki kok. Mbok piye to? Aku ngenteni Tanggapono to kuwi. Lah kula pun nate lho mau kali sing nom ngeten iki. Sapa kuwi? Enggak mo. Terus jawaban. Marang mega hingang kosa Neno santakan war tani reki ya Mas Dedi janji janji ku eling ya. Sumadot ras ing tias ingsun wong gandrung ora agresif nek ora dituntut. Gandrung ini rokne caraku gandrung ora. Ndumuk tangan apa piye ngono kok. Lanang kok tunak-tunuk ora gregetono lho kok. Lho guyumu ki ora pas kowe iki. nggih Ayo ditumu apa piye ngono kok. Beh, ni piye lho kowe iki. Sikune gandrung kuwi kudu pas ngadeke pas. Yo, beh piye lho kowe iki. Bi. Nimas ingsun ngene lho. Mripate menteleng pani. Gedhe dhuwur kok. Cekuthak-cekuthuk kaya jago terek kowe kok. Nimas ingsun prasapa sinak senak
Ya, Mbak Dewi. Tangis tangis ing tias mulat-mulat atau berdoa. ngenteni padang Ya, dadekno dhisik ya, nganggo nyidam sari kaya ngapa? umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari umpama sliramu marti wong manis aku kang bakal ngliwati sineksen lintangin luku semono janji prasetyane hati tansah dapat eling netra rinoso karo rasaning Mitero sak jagat raya kali ngono ukir lan samudra ora ilang memanise dadi ati selalu
pancen cah lugu. Dadi lho, aja lungguh. Bocah lugu. Ngaten mo. Dadi perlu dididik kendel. Jane omahmu didiken. Mengke meteng mo. Kowe kuwi lho sing. Oh, kula nggih sing meteng. Oh. Coba saya tresna ya, aku pengen tembang kowe ngerti Dewa Tresna. Iki ana sing mundhut Dewa Tresna. Ya. Nggih, Ah. ngertos. Di, Nggih, Mo. kowe wis duwe bojo? Sampun. Lah iya ta. Ya kowe tau pacaran urung? Nate. Lah wis nate iki piye to carane pacaran iki piye ra iso to? Disugi wong pengalaman kaya ngono malah ora iso ngecakke kowe iki kok. Solahmu dikendangi karo Mbak Dewi. Diaturke coba Dewa Tresna kaya ngapa? Ngono. Sik coba ijoan. Tegese ijoan ki ora nganggo iringan dhisik ngono. Nah, jale jajalan sik ngono. Wis kedangon kula ngenteni ndika labuh tresno nanging keloro-loro ati iki kaya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nekat Ya lanange. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Anjen, Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Nek perkara Antoni panggah kalah karo sing tuwa cacah. Dadi putus karo seneng ki ora iso bedake. Yo, dadekno Dewa Tresna. Mas Zeki Dewa Tresna
Dewiwati ngece karo aku tansah. Ndudaya aku deh. Mergo ora tak sawang dadi gelo atine. Coba bacutke genduk Nandasari men jumeneng. Saka tembang kasar didadekke alus. Jalamis ya, Nak. Nggih, Rama. Wong ki alus ki ora kok ora berarti ndak diperhatike ki ora. Alus ya tetep ana sing merhatike ya. Ya, aja lamis ya, Nak. Heeh. Aja sakepeng janji wong manis yen to amung lamis becik alung prasaja kang mas ora agawe cuwo aku iki prasasat lorotan antok jampi aja amawis wis datine bancur titis bisa mukti mangsa ketiga aku iki prasasat lorotan antuk jampi baca wedanane sampean ki wujude wanita sing alus.
Kuwi cara wayang ngono sampean iki Sembadra no. Kuwi cara wayang Sembadra dadi wong wadon sing luruh meneng ning bebayan iki sampean. Bayane teng pundi? Lho, kowe iki wong tanggap lan tip pasange Graita, ngerti karo samu barang ning ora gelem ngomong. Meneng ae. Ning ngerti lho. Dadi ning calana ngesir kowe iki ya roh. Ning ora kok tanggapi nadyan to umur murung sepira ning kowe lantip pasange Graita, ngerti kowe? Mboten. Maksud iki peka ngono lho. Oh. Iya ta? Nggih. Ngerti ta kowe? Mboten. Karo ngeliringe aku nyawang-nyapa ngono ngerti ta? Mboten. Lho. Beh. Tegese tanggap sasmita, kowe iki peka ngono ngerti? Nggih. Ngerti ya? Nggih. Apa angel ngomongke? Nggih ngertos, tapi duka sing pripun niku? Lho, iki angele ning kene. Dadi kowe iki wong wadon sing bodoni mongko jane pinter. Kowe Winorsita iso? Saged. Coba jajalan sik kaya omong titikane. Winorsita ya. Iring ana sing penak le. Saka demung apa saka buka celuk? Ya, Winorsita deh kaya apa? Kowe iki tak ajari tak warai kendel mulo tak kon jaran. Dadi alusmu ki ben kurang ngono sing tak karepke ngono. Coba bacotno saiki tembangmu sing alus sewindu ya nak kaya ngapa. Iki ayatono penakno ya. Ora perlu kesusu bakune dirasake lagune. Ya, sewindu kaya ngapa. Nanging aku tansah ngeranti analasa seliramu tan tanggap sas mito
senadyan ngeh bebendu amung sira kang cumanda aning jajantungku ambuka rasa rasa tresna kang pranyata bisa mangke nadya ngutamake le sinau ya nak. Besok calon sinden apik. Kowe iki gendeng pangkur rak wis iso to? Saged. Heeh, ya iki. Sak gambyake to. Nggih. Lah ulangane sapa kowe? Rama. Lah ya. Coba balekke Mas iki dibalekke nganggo peloke nenem. Nangis sajroning atiku.
ana sing kurang cacat ki ana. Ngerti kowe cacatmu? Mboten. Sinden ora tau sumeh, ora tau guyu ki ya kowe. Ngerti? Anane mung medhatut karo nyaprut lah iki. Lho. Kowe iki tak rungokno tak kandhani. Kowe nek wis sumeh sregep guyu kuwi dadine iki saya apik. Ora kok nek diomongi mesti medhatut ngengkel kuwi. Lah mboten enten sing diguyu kok. Lho. Ya ora. Maksude kuwi kowe iki kudu sumeh, lungguh ki ya sumeh ora kok mbekatut. Dadi wong kira ulat padang gawe mareme sing nyawang, ulat sumeh gawe mareme wong akeh. Kuwi wis dadi kunci. Lho. Nggih, nggih. Lho, diomongi kok kengke kok. Coba kuwi mau jaran tak wis apik to. Iki ditabi nganggo tembang apa mau jenenge? Judulin. Jale iso to apal to kowe? Diiringi kendang tok. Nangis ya iya. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni. Wis to. Dadi opak ki olah-olahanmu sarwa tepak. Dadi apa-apa kowe masak ya mesti enak ya to. Jogetmu ya enak, dikendangi ya penak. Kleru sing ngendang jogetmu panggah penak. Mergo siji rupamu ayu, bodimu apik, suaramu apik iki kuncine ning kene. Larange ning kene iki sampean ngene. Dadi ngerti sapa sing marahi macak? Rama, Lah ya ngono. Sing marahi nyinden? Rama. Lah ya kuwi. Sing didik asmara? Masa Rama? Loh, lah ya kuwi kok dicethake. Sing marahi nyinden sapa? Rama, Sing marahi macak? Rama. Sing didik asmara? Rama. Lah ya. Emoh Ya iki. ngerti. Dadi apik banget gayamu ki apik lenggut-lenggut ya apik. Ning napa to aku lho kok disorak-soraki. Lho, lah kuwi sapa lho sing nyuraki kowe iki apa eneng to? Niku lho. Kabeh iki Cocok. seneng karo sampean nek disuraki. Mas Percel Lho, nyurak-nyuraki. lah percel ki wong ora jelas kok. Dek iki guyu-guyu dhewe ngono lho. Engko tak gabunge Mas Percel ya. Dadi aja gumun diguyu kowe. Percel ki wis beda karo biyen. Saiki wis dadi bos keparat wong iki. Ya ampun mambingi aku wayangane Nganjuk kowe ora gelem teko titenono kowe. Iki tuku anu, Percil tuku lawangku gebyok ngono. Iki mang pesen, Cil, regane pira, Pak? 24 yuta Cil lah ngono. Kuwi pintu kupu tarong siji karo kanan kiri enek cendilane. Tak regani samono kenyang pira? Kenyang 12 yuta. Ya, aturna ya nak, sing penak kaya ngapa? Nggih. Aku pengen sama nembang. Kowe apa mau nembangi campur sari apa sing Jawa? Nggih, lek niku kula remene niku nggih sing Jawa. Jawa. Kan jenengan marai kula niku nggih Jawa-Jawa ngoten to. Ya, bangsa. Lah tapi jenengan kok ngutuse kula kok mesti lek gering-geringan campur sari ngoten to. Ya kuwi ora mesti nonton siton, situasi lan kondisi. Nonton situasi. Wong nek suarane tak omong angel iki ngotot lho ngene iki. Dadi ngene iki welasana ngono lho. Nggih, mbedina tukaran kali tukang son. Lah, ora kok tukaran lho.
Mergo sone iki sore turu no. Ya teater ke ya. Iki tak gabungi Dewiwati sik ben Nggih. meneng sik. Nggih, Dewiwati Pak. ben meneng. Lho, kowe iki Tas ping wis. pindho. Lho, ping 3. Lah ya. Dadi mang ana pundutan iki kudu digrengke suarane sing penak ya. Nggih. Ana pundutan tembange Ping iki. papat. Basa mata mang ngono. Nggih. Kaya ngapa? Teater iki basa mata Mas dadekno. Ya.